sarapan guys. Ya iki sek jam 4:30 iki dhisik wis ngemplok sego. Soale engko mlakune iki adoh. Iki rencana iki anu ya guys, dhisik iki ikut ngabuk anak lanang. Ikut ngerabuk jagung. Soale matone iki ngene guys, soale matone kuwi bergilir karo adike dhisik. Salam dhisik nggih lali. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo sarapan. Dadine matun kan dhisik wis entuk 7 hari. 8 hari saiki sakjane. Tapi berhubung nggone anak lanang kuwi ngerabuk, dhisik terus ikut ngerabuk. Soale sing matun kuwi ya wis enek dhewe, guys. Dadine dhisik iki bergilir karo adike dhisik. Maksudnya bergilir kuwi ndek ini dhisik mangkat matun. Terus sing adike dhisik kuwi icir ning gone Pak Jari. Terus icire wis rampung, ganti sing adike dhisik ikut matun, sing dhisik ikut ngrabuk karo IP-ne dhisik ikut. Tapi ngono kan kok cara meno sing matun kuwi ya gak pedhot ngono lho guys, ora diwisi. Dadi yo jek lanjut. Iki engko nek dhisik bar ngrabuk, sesuk yo ikut matun neh. Dadine yo sing duwe sawah kuwi yo gak kecewa ngono lho. Ora ketah wong papat ki enek sing mangkat. Jadi aku yo gentenan karo adike dhisik ngono guys. Dek iki wonge sing melok ijin ngene wong, saiki genten aku sing gantian wong sesuk yo matun neh. Jadi ya sijine prei, sijine mangkat ngono. Dadine kan ora pedhot kok matun ngono lho. Engko nek matune dipreini sing di sawah ya gelo ya guys. Maune nek ora nek kerjaan do gremeh-gremeh tekok kerjaan. Basa wis dikek kerjaan do metu dhewe-dhewe, masalahe do golek dhuwit sing rada akeh. Matun kan dhuwit saithik itu. Tapi ya ora apa-apa. Sing penting iki matune iki ora dipreini. Sing penting matune ya lanjut, golek dhuwit ning jaba ya lanjut dadi bergilir karo kancane iku sak rombongan. Apa ya enek sing matun, ya enek sing njaba. Dadi niki gotong royong ngono lho, guys. Asline niki ya ora apa-apa. Maksudnya tapi wong jenenge wis kadung anu ning gone wong iki ya gak penak ya guys. Iki umpama, kok umpama adike dhisik ndek icire iki urung rampung. Ejek nutur icir, dhisik ya gak wani melok ning gone Mas Kalimantan. Ya panggah Paksu dhewe sing melok ya guys. Lah engko terus piye matune? Aku sing tak botno ya tanggung jawab ning matun. Lah kok iki enek adike dhisik wis rampung ya genten tak kon mlebu ning nggon matunan. Ra ketang ijek wong papat lah iki tetep mangkat ngono lho, guys. Dadine padha mlakune, padha mergawene. Wong ngabuk iki engko sedina. Sak ton diwongi wong 5. Engko gajiane ya menyala, guys. Wong siji-sijine kuwi uman 200.000. 1 juta dibagi wong 5. Sisteme iki borongan. Makane aku jek isuk apa ndang mangkat. Soale mlakune iki adoh, guys. Bar subuh iki nang mangkat. Pak Suwe nyetater montor ning ngarep. Sarapan mbek apa, Dem? Sarapanku karo sambel tahu. Dhisik nyambel tahu. Ngene Mbah Pomodo? Heeh. Kuwi abuk ori apa? Ori apa, Kang? Wong jagonge agak umur nek 20 dina ya samono kok ya, Mas. Heeh. Pokoke kuwi. Kuwi apik udane kok ketoke. Makane ndek ngutak udan. Jan iki besok Selasa. Nek besok Selasa mungkin nek watunanku cara urung ya aku melok Mas kan
batore wis do budal nah dadi niki bergilir ngono lho, Dok. Matone yo gak prei. Dadi koyo wong coke metu, coke mlebu. Ngono kan sik lanjut terus. Gak diseneni sing di sawah. Lah aku yo gentenan mbek Mak Dian. Upama kok Mak Dian ki ndek ngicir ngene jari ki urung bar, aku yo gak wani melok melok ngabuk ki yo gak wani yo, guys. Dadi yo wong iki tanggung jawab. Mbah Tas, Lek Sri, Mbah Ngastri to Mak Dian, raketang papat ki. Lek Sri sapa? Sri Gandul. Ini yo guys, wis ngene ya. Engko dilanjut nih kontene. Bismillah. Angkat guys, tak goleki saham kaos kaki. Wis sepatune ning njaba. Capek apa? Sik tak mateni lampu, dingengeno siji ae lampune. Nek mlaku bareng. Alah, sampean melok ngabuk. Lah teko kono ora Mbak anu montore Cro. Gak iso ya ayo mlaku teko kidulan. Iki engko borongan soalé. Lah yo, Sampean diomongi Mbak Par? Sing sapa? Iya. Lah ya. Mas apa nglima? Lah 5 tok Mbak. Engko 200-an, wong sijine 200-an. Lah golek wong neh sapa? Mak Dian. Iya, nek cuma kan wonge tak omongi ora salah kakek tak borong. Lho ora wong lek Wartono dibel rendengan. Lek pricir, lek man jek undo-undo. Kuli kawak juga iso kabeh. Terus ya wis Mas nek kene wong 5 wis ayo model borongan ra apa-apa aku ngono. Yo saksakan. Ayo. Kuwi Pak Edian anu. Banyune kan gowo. Lho iya piye? Kono wong lanang kan iso. Lah ya kae Pak Edian. Lah ndi banyune Mas? Siapno ah. Anu kon ngenteni anu Mas Arif jajane karo anu. Alah yo bener wong sik tumbas jajan kon ngenteni. Yo ngenteni lah Mbak, kok sampean ngiwangi nggo jajane apa? Lah es batune piye? Es batu. Nggo es batu bareng lho. Es batu ora. Kok wae lah wong kan terono. Lho embo. Ono ora ngarah grimjong nek kono. Nek Mbah Pomo melok rono apa ora ya cara rono kon nggo ese gak rono wae. Ya. Ndang mek es ah Mas. Nggo es barang ngebanyu tok. Panusen ya Pak ya. Lho yo. Piye iki? Alah rek ngetek burungan yo bismillah yo guys. Iya. Muga-muga. Lho, Mati omongi kan nggo banyu. iya wis tak omongi Mang. Lah banyune endi ngono lho? Malah kan kaya ini Mas Arif karo jajan. Lho mosok mbok kon nggawa Pak Edian kabeh Mas yo dinteni Mas Arif e. Mas Arif yo dinteni e. Ngono milati kuwi ya, Dik. Ngene sapa? Lontong kuwi iki. Mbak Timah ngenteni sego pecel paling. Tuku sego pecel. Aku ki kok umpama Mak Edian ijek-icir ngono aku gak iso melok, Mbak. Wis, Mbak. Mbah Lani wis ngidul. Lah aku peninggal matun aku gak penak. Ndeke wis bar terus ndeke takon matun genten posisine. Takon gentenan kok aku sing anu ya delok terus Pak Edian tak jak kuwi mang. Ya, sik ngenteni Mas Arif lho, Mbah. Karo banyu tok. Alah sampe tasne lho wonge paling ning subuh ngono nanti. Enak paling. Ras. 2016. 175. Ini Pak Dik di Joloin apa tambah 150 kira memperkuat. Iya Kijang Innovari pun solar. Terima 100 ora mbok utang aku. Sing sik. Ya 110 ile. Iya bensin nek sing sik. Larang solar. Larang solar ya. Heeh. Parone hargane. Oh, no. Apa tagay ompray? Tagay ompray. Coba terus tangan. Ompray. Tagay banget. Awas sak. Sing opo? Ya, iku ada es. Ya anu jupuk ya, iki portale. Kowe karek blosokno sikil dadi. Iya.
Dek. Dinda. Omahe keramik Iya. bisa. Din. Portal dok, gorengnya dok, portal. Belum. Gorengnya dok. Ning guri. Ana kan nyapu mbak. Kono serana bak dong ngebak kabeh. Ya. Kowe Iya aku wis nggawa. belas serana. Tak takut hidup banyu sing. Aku nggih pengen mampir wae Mbak niki Mas, teko puro. Lah gak duwe lawuh Mbak aku kerupuk ya gak duwe. Iki kuwi kerupuk karo mlayu. Lah gak Ya duwe. nek mampir tak kencana. Lah wis Rp5 guys. Mlaku urung ketok dalan wis mangkat iki lho. Remeng-remeng. Remeng tapi Biasane iki mang ora ngene iki, mang wis sarapan. Lah iya, biasane isuk nah ya lek peteng nah. Lah iya. Wis menyala tenan pokoknya ibu-ibu. golek apa ya? Semangat. Mbah ki do golek ya apa ngene iki. Lah iya. Do golek ya apa iki? Dalane urung ketok kok wis. Pisah lho ya iki, pisah. Pisah sampean ngulon aku ngidul. Antum selamat. Antum selamat. Lho iki Pak Edian wis teko kene. Lah. Nanti sik. Mak Edian maton, dek ngicir ngene lek jari terus gantian ngono lho lek kono ya enek gantian. Selamat jalan wis ndang do ngeraken penggane dhewe. Do ngurusi. Penggane dhewe iki dalane lurung ketok, guys ya. Aku tekan kono kan wis biar. Mlakune iki enek sak jam enek ya, Mbak. Nek cepet alon-alon ya sak jam, nek cepet ya setengah jam. Nek nggo montor ngono kae ya Pak Edian ya. Wong ki dalane penak kuwi, Mbak. Penak. Mbak Har megang ngidul kuwi iki. Karo motor gak. Matu aku nek ngarani. Lah yo, lah iki cara sampean nggo montor lah caramu yo iso Mbak paling yo. Ini tak go ngidul aku iki. Lah yo. Lho wis rontok rantak-rantak iki. Wis rontok ketok guys dalane. Pira nggon Mbak niku? Siji. Alah guys, mengkis-mengkis. Wis rodok padang wis ketok raine iki. Wis ketok raine. Yo, hidup-hidup jogging yo guys. Jogging senam jantung. Iki suwi tenanan desa iki. Ora mlaku ning mbaon. Bener mergawe tapi kan montore langsung konggon. Nah iki alah. Iki kabut. HP ini mungkin kameranya kena kabut ini. Males ya guys. Oh, munggah gunung. Bismillah. Alah, noto ambekan. Pak Su. Montore ape digoreng iki wedi nek udan cuacane iki jere udan iki Mbak kuwi. Nek ning Google menurut Mbah Google. Aduh. Aduh. Suwi gak mlaku, guys. Ya Allah. Ambekane kok digudak kirek. Lek Supri. Lek. Alah, geret teh, Lek. Sampean pe kocak ndi? Mbah Gangsar yo ndek Mbah Pomo kuwi. Anggek saiki nek ngocoki. Apa ngapuk? Ngabuk nggone Mas Arif lek gandeng kuwi Dik. Halah. Mlakune rek kaya lek Supri aku ngono. Tak tutung. Mungkis-mungkis Mbak. Ngabuk ngene YouTuber. Ya mang Pak Su sing nggo layar. Bojoku lek. Kayak wong ape lahiran. Tarik nafas. Buang napas. Wis pembukaan piro iki? Macam ya kan Mbak ora kena. Lah ora tau Dek. Pak Su yo suwi Dek. Aku kerja iki nek ngene. Lah yo. Kowe iki nek nganggur jek Mas jajanku ki gawak nah Mas. Aduh.
Jadi ini kayak bak. Cok makan. Ya Allah. Gusti. Paringono kuat. Paringono sabar. Paringono sehat. Bisa Bebas. Kita gemes. Lah ya mendung rek kaya ngene. Jane ya lambak sumek yang ngetitir niki. Nah, tapi mbah ora digawa montore. Wedine nek udan lunyu, guys. Lah ya engko nek mulai bareng nah ya, Lek. Nek sapa? Kene yo mlaku ngene kok. Suprapi teh, Lek. Ayo. Ki ngarepe sapa, Lek, Sar? IP-ne berarti. Ini Mbah Gangsa. Tapi walah jan tenan. Hebat ya ini keringetnya wes. Sak jagung-jagung. Ini mah ya bar mandi lho aku lho ya. Mandi sik ya, Lek. Iya. Sik. Alhamdulillah ya ini wis tekan kene. Iso montor lah ngono yo njagani engko nek mulih iki. Mulih nguntang sepiro nek gak udan lah nek udan. Ketok erek. Sing ngene ndik ngi ora tukul blas lho, Mbak. Kok cek ndi Mbak nding iki? Icir yo, apa enak ndik ngi ora nek panas. Loh, iki bener apa ora niki? Mas aku dalane kayak gak iki, Mbak. Dalane kan mas aku gak iki rek yo kene. Wah, aku sing bingung ya. Sing ngepang rono rene kayak berarti cek ngarep kuwi. Oh. Walah iki tenan lho Mbah, nanjake dhuwur lho iki Mang. Nek gak ambekane gak noton nafas, ngatur nafas ya, guys. Sampai kaya wong pendidikan. Nduk burungan ngabuk, guys. Burungan ngabuk. Ya ini wis tok negara ndi iki? Jadi itu tadi. Bar munggah gunung. Ambekane ngantek. Iya wong mulus sik Mbak iki. Lho lek tenan ah. Ngene iki lho. Lek bati. Anak-anak ya Lho, lah piye Lek? Penting ah. Ngene iki kok wong camping kok ngene iki ya. Iki semenjak liburan ki ora iso liburan kok. Liburane ya ning ngene iki. Healing. nama tak tekokno teh. Healinge turut sawah, turut mbaon. Wis padha healing ya, guys. Ya ya. Gitu bang sesuk kan sekolah kok rapot. Menyala guys kabute. Walah kok ning gunung. Wis meh teko gubuk Pamoro. Arek anjor titik. Belok kiri. Gerak. Belok kiri gerak. Engko terus hadap menduwur. Kanan. Hadap ke depan terus menduwur munggah. Munggah nah kempis. Nah. Iki 5 tapi wedoke mok loro tok, guys. Desih karo Mbak Sumi. Lah yo celukane sumek, Sumi asline tapi kok diceluk sumek. Tapi akeh-akeh Sumi gak do mudeng yo Mbak, nek sumek kan langsung do paham. Lah.
Baik itu Baik ya. tunggale. Iya. Tunggale mbahku. Mbam karo bae mbam karo bae kono iki njero. Walah sing kocek abene do blung. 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 Engko wong ya sak manuk Mbak iki terus dibagi-bagi nang. Sing nggone Mbah iki. Iya. Eh, Jenenge wis dinduri. walah layak man sing buek diki telepon aku dina Rebo yo ngene lek gangsar ngono kae lah aku yo ora iso aku wis kadung matun yo. Ora iso yo Dik. Dibagi telu. Kecuali nek aku gak maton ngono aku yo oke-oke ae aku ngono. Wong yo mari yo maton. Bareng yo lek sedina. Eh, Nanti saiki dibagi kok ayo. karo dinding awak paling. Sing garap sing tuwa. Lah jagonge wis sak meniki, Guys. Urung diabuke kok sapike kok ngene, entah. Ki mambu abuk ngono malah wis. Kira diabuk. Ya nggih iki engko Mbak ape? Hei. Arek Oh, Gowo. Peso. Oh gak Pak, aku wis nggo persiapan nggo buka yabuk Ki mang aku nggo peso, Pak Su ngelingno. Nggo peso ngono Mak. Jas hujane ning jok gak mbok jipuk tenan, Mas. ketok elek iki apa anu ular. Iya Mas lali jok anu jas hujan. Lali ya. Alah, wong. Wis ora sah. Lho, lah engko jenenge nggawa HP ya. Kan yo persiapan. Betul. Ya enak kerasa iki. ning gubuk kono enak. Lho, lah nek pas mantuk udan ngono Mbak mikirku iki. Lah nek ning jek ning kene ngono nek gubuke yo. Alhamdulillah wis teko, Guys. Kok gubuk Teko asmara. gubuk asmara. Lho jagonge. Sek sak meniki gelis nggo nek ngabuk nek gak mindoni kan ngerusuk. Iya, heeh. Wis dadi mulet ngabuke. Aku tenggok. Bismillah ya, Guys. Borongan muga-muga lho sampean nggo sayuk ngono Iya, ya, Mbak. Kan nggawa. Gak nggowo ya, Bu. Lho, kowe lho kok ngono sih, Ju? Kidul pisan kuwi kan. Gak kidul kali Pisan. kene. Sing ngombe sing ngabot sing kidul. Sing kene, kok sing kono kan wis arepe mulih. Kok apa loro enggak? Bismillah ya, Guys, mergahe. Sak piro ya, Bu. Jemput. Sak meneh, kan ora. Iya, sak panteke piye. Sing kene rada nganu, rada wargi sithik. Maksude iki rada luwung ngono lho sing anti bubuk e. Paketan sing rono ku. Sulam iki lagi kita ya nggak sama ini. Itu sulam sini. Kita ya nggak sama ini. Angok ya aku ya. Kae, ini.
Kok sik pateni terus tagake. Kurung. Iki wis iki pasti. Yo kenapa ini? HP-ne kae ning kono. Yo Yo, pateni dulu. Untuk pira? Gitu malam malam. Semangat semangat guys. Tahun baru mate ya kudu baru tuh semangat 45. Boyo guys, alhamdulillah iki wis bayaran guys. Ya ini iki jam pira Mas? Setengah telu. Wes banterno. Setengah telu ki wis rampung guys. Ki mau burungan. Burungan wong sisi-sisi iki cuman 200 ki karo Pak Su 400.000 jam setengah 3 wis rampung. Alhamdulillahirabbil alamin ya Allah. Ki lanjut tebunan, tebu saiki guys. Rabuke 3 karung ku diwongi wong 5. Wis lanjut neh iki bar ngabuk jagung lanjut ngabuk tebu. Tebu saiki iki lho guys. Tak adahane engko kecer. Untuk jengking sedino kecer gitu. Alhamdulillah. Ingko telung karung diwongi wong 5 ndra sedilut ae lho. Jadi tapi mare terakhir cuacane bersahabat ya Pak Dino. Yes. Timbrem Tak. cuacane. ngombe ketelak guys aku. Lah iki mengo panas der. Walah gletak. Iki meng cuacane jan bersahabat tenan cuacane. Mucut Mbak. Nah, Kuntel arek. Lah iya jenenge jangan Mbak. iya tok swidak ya. Tidak guys. Iki lho arep ngrabuk tebu iki dibayari wisan lho, urung dilakoni dikei dhuwit 3 karung 150 dibagi 5. Oman 30.000-an ora menyala. Wis mesisa nek ning kene ngono lho. Sisane boyoke sempal. Mesisane boyoke sempal. Wong 5 marang aku kabeh. Ya. Mesti 150 bagi wong telu. Lah iya. 5 ah Mas kok telu. Wong 5 bagi wong 5. 30 ata. Ah ya 30. Aku ora sedak ngombe Pak Su. Ya wong loro Kipas sithik. kipas. Alhamdulillah. Kok mampir nggonku tenan lho, Mbak ya. Duit aku direceh nang Mas. Menyala Kok nek sing koyong. kita iki kan Koyong edak-edak. 400 swidak. Swidak, 400 swidak ki sedina, guys. Lah iki kan isih jam setengah 3, mumpung cek jam ya ngono ya mesisa nek metu sedina. Wis, mesisa nek rengkek-rengkek Aku engko dapat nang kene. sore karuan nek ngrasakno kesel. Yo nganu tok neneh layare. Lah iya ta. Engko ngulet neh, Mbak. Gugur. Wis nglarekno geger sik, guys. Di banyu, Kok karet nyempret. gegere di jurno sedelok. Semeng mangan ya memang. Yo. Enggak. Kenapa? Wes, alhamdulillah. Ayo boyongan ngaleh nggon. Piye? Ya, Piye? asa disa. Ya. Gowo sampean kok ya. Ngabuk tebu iki dijikuk ning dalane. Ya. Ya. Ya yo tapi kanggo dalan wonge bae. Gowo, tasnya gowo. Ya. Aku soalnya pe metu mendhuwur langsung, gak mampir kene neh kok. Ya,
Mas ya. Sampean dhisik Mbak malah. Ora tuh. Lho, Aku nguri ketok. iki metu ndi? Oh nang kok. Rene langsung anu. Dur kan munggah. Sing rene apa sing kono Mbak ki kok munggah-munggah. Wes mesisan nek metu ya guys, mesisan nek metu sedina. Dadine iki mang Mas Harim ndek sok wis ngomong, kok tebu saithik kuwi elokno. Ngade ngrabuk mesisan, abuk ya wis ning kene. Kok 3 karung tak kei 150. Meroi bar. Alhamdulillah ya guys. Mesisan. Mesisan nek kesel sedina kok sore ngrasakno kesele wong 3 karung di sebarno wong 5 ndro kok. Wis ora cepet. Aduh, ngene iki terus gawe jempolane desih iki cantengen, jempolan sikil iki. Alhamdulillah wis rampung, guys. Ora nek sak jam wis rampung. Iki karek pulang mantuk guys, mendunge kaya ngono. Gluduk wis glegar-gleger. Tapi yo muga-muga ae desih engko tekan omah agek udan iki mah. Bisa ning nggon guys soal iki sing tak deni kira kuwi posisine sik ning nggon. Iki desih metu dhuwur gak metu gubuk. Ngene anjur mengisor balik mendur lah limpek. Iki metu dalan pintas guys. Ya Allah, ojo udan dhisik ya Allah, putune ben teko omah sik. Alon-alon ya Mbak. Sikilku tak nguplek gak kenek. Jempolane metenteng. Ya, iren aku. Wong bature mlaku tek ya mlaku. Ceplas 8 tok mlaku. Anu Mbak. Kuwi lho malah kesampluk-sampluk suket apa malah loro iki? Loro. Iya. Jajal selope tak coplok. Sepatunan tok ngono jane, tapi malah loro. Wes ngono ae yo guys, soalnya iki gluduk. HP-ne arep nang tak adai kresek. Tak amankan. Wes ngono ae kontene hari ini nggih desih tutup. Sesuk dilanjut neh. Matur suwun kagem family online semuanya yang ada di Indonesia maupun yang ada di luar negeri. Semuanya tak doakan sehat-sehat selalu, panjang umur, dimurahkan rezekinya, dilancarkan usahanya. Ini ya guys, rezekine ngalir terus seperti air zam-zam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah Mbak. Salam. Udah. Pak Su kacar. Alah. Omongan karono tambekan ya. Mengkis-mengkis guys.